gethuke nganti remuk ya lah. Aku wis duwe bos anyar saiki, Ngger. Panjenenganipun Bapak Sagiman. Bosku saiki. Kapan boyo Wahyu Manggala iso ditimbali ning Sumatera? Aku ngantu-ngantu tenan. Panggih. Ya muga-muga wae keluarga S iki iso kompak. Ning kono iso urunan. Jane upamane ora urunan ya ora masalah. Sagiman ae kuat to. Nggih alhamdulillah walah aja sakmene aki cacah. Ora ngono cah cilik-cilik iki geger perkara apa to ya ya. Aja delingke ning kono nek ora duwe dhuwit 20.000 kowe. Nggih alhamdulillah. Ya iya. Pak Saryono pundi cah? Ayo. Keluarga harmonis niku ya Pak Saryono. Selawase was mesti atine adem terus dasare napa duwe es pirang-pirang kok. Asmane Kang Kakung Pak Saryono. Duwe bojo nganggo es Sudarmi. Anak-anak dijenakno Sri Yanti. Golek mantu sing cuwilik mau. Ya nganggo es meleh. Suwarto. Aku ora payu dadi mantune Pak Saryono. Jenengku ora nganggo es. Mogol. Iso Pak upamane sesuk mbok pek mantu, aku tak tambahi Sumogol. Ya wis sik monggo elan-elan sik. Sepira? Ora tak gagal penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Aja menangi nuturi kaya penyanyi. Jarke wae 5 botol glosor dhewe. Ayo gending-gending Jawa ngeten iki ya kudu joget tok cah. Pamane aku joget kok ewohana ya. Nang dhuwur panggung dhewe dipecicili wong sakmene aki. Joget dhewe. Ngene iki sesuk nek kabumiran nanggap aku titeni kowe.
dongakno. Kula niku biasane angger sedekah bumi ditimbali donga kula rada mandi lho. Saestu tak dongakno wong awen do lemu-lemu kabeh. Nanging alhamdulillah monggo ngersake kula monggo ngersake kanca sanes monggo sebab seni budaya kathah sanget. Anggih alhamdulillah lan matur nuwun Bapak Saryono ingkang sampun kersa animbali pagelaran Wahyu Manggala. Mugi-mugi menapa ingkang panjenengan aturaken dumateng kula lan sak anak-anak kula pikantuk piwales saking ngersanipun Gusti. Amin Allahumma amin. Penak wae nek aku dagelan kok ora ana kancane. Ora nangis kok ngopo dagelan kok nangis yamene. Le bayar Pak Saryono wis kakean panjere pirang-pirang niki lho aku bingung. Lah. Panjene yo duwe bos Pak Sagiman ki luar biasa kok. Ngono kok aku ora dipek anak ya. Pomo aku dipek anak nondahe pol. Iki endi kancaku? Iki omahku ape rubuh. Apa-apa cah merana kancaku ya lah jabang bayi. Kena stroke iki. Ya lagi ana iki ada gelan metu kok pola. Lagi masa ana leh kul. Ih pilise kambane. Nek lara iki mbok ora aja nyambut gawe. Nek lara kuwi ya istirahat. Diopeni awakmu sebabe Wahyu Manggala ijeh lanturan nganti 2 sasi. Ora nek kowe. Lho ya nyekeli mik ndredeg kok cah. Kowe iki lho kena apa? Awakku gemeter. Lara ning dadak. Ndak ape mati menawa kowe kul. Mati? Iya. Mati dandang mati anak ketoke kowe kesusu nek mbok selip sik dak gagah. Lho ora ngono wong dekne iki tak ora marani sing ape mati kok malah aku mbok kon nyelip le cah. Lho nek aku nyelip iku rak aku mbok kon mati dhisik. Lho nek menawa aku mati selek kowe gelo. Nek kowe mangkat jedai ndang selip lah. Awakku lara-lara ngene lah tanggune ngeterno kowe. Aku lara arek jarane cekek mlarutan. Piye cah? Gusti paring kono ampun kul. Ya mbong penyakitan ya dadak kok. Gulamu rendah menawa? Iya ngedrop kok. Ora ngono lah kowe iki aki apa piye kok gula kok nganti ngedrop. Ceritane piye kok nganti lara kowe? Lho ora mang lho nek lara ngono arek kembange pati. Heeh. Mesti pikiran ndak ngertian aku iki lara bakal ora kuat waras darah ya mati ya. Lah iya. Nek ketoke ngomong kok aku mbok kon mati sen anjenan ketoke kowe gelo nek mbok selip ya sok kapan. Aku iki ora montor ora selip-selipan aku mau nyelip nek dhisik kowe ya lah. Mbok kon aku sih. Heeh. Ya wis tandang mangkat wong aku wis lara ndarandang mati ya. Mbok esuk bar nyambut gawe kok omahe Mbok Darmin anjenan aku tekan omah mati ya lah. Alhamdulillah. Ya syukur rezeki pati jodoh sing ngerteni Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anake wakijan nek reti ngono. Anake wakijan lah ngono wong muslim nek timbang pahame ujungne ngatemen. Penggaweane nyolong luku.
Aku nyolong luku lah ya ana sing dikanu gelem nampa duwite kok. Sapa? Mbok Salahe Pak Am demeni mbok. Aja ngamuk aku lara kok mbok sentak. Tak gawa ning gone keluarga sehat kon mulai ngono. Nang gone hospital. Iya rek iki gulam ngedrop Mas Tukul go mulai lah. Kok padha karo dokter pikir lamleh Kang aku kok mbok kon mati sik. Aja nangis ah. Aku ora tak pikir apa-apa anakku jeh cilik-cilik nek umpama aku mati ya ora masalah tandang mangkat. Alhamdulillah. Wong mati ku dijukuk cilik ya pantes. Lah iya. Lagi lahir ya pantes. Setengah tua kaya aku ngene iki ya wis wayahe pantes. Lah iya. Nek kok nganti tuwek tukruk-tukruk malah jenengan wis wektune mati. Lah Ya tulung nek pamane aku engko esuk mati nek wis do tekan kono. Nek kira-kira wis ana ke 40 dina ya Kang. Piye le? Kowe ndang nusul. Aja-aja kok ngono terus. Aku urung kepengin mati, aku isih kepengin ketemu dulur-dulurku sing ana ngawen. Ngono. Ya, dene nek kowe kepengin dhisik ya monggo tak terno kanthi ikhlasing ati. Utangmu karo aku ya ora bakal tak tagih. Gak kuwale. Sing diutang iku kowe ya. Bayaran 30 kok mbok utang 9 dina. Aki andang sauri tandang sangu mati tanggune sangu rono. Kowe ku bos kok kere. Kalau ngem gedhi kok bayar aku mbok utang lek Kang Dang ya. Mengko esuk Are nang kene wis entek duwike. Jek pira? Ngingeti wong nek kowe. Lah wong duwe mata kok ora entuk inget-inget. Ora usah ngrebuk perkara duit. Duitku sithik ya cukup, akeh ya kurang. Aku dak iku ana duwe ora tak gagas Lah laramu ki mang perkarane apa? Dadak penyakitku sore iki mang lho bar perang. Lho wong kowe sore iki mang jadoyan sego nganti 4 piring lho. Iya ya tarahapno Wong Yudarmi ling rumati ketoprak ya ora umum. Lah iya. Nggawe sambel ya asine ra karuan. Aku kan darahku kan ngedrop. Mulane aku mangan sambel ndakake wong asin. Lho bar tak pakani sambel ketok keringetan aku linggane ngarep kono Kang. Ya mbi mbok Darmi barang ngono abaten aku wong Serawung karo dulur. Iya. Ketoprak tak gawe ramene ra karuan sore gambyong tak gawe wong 7. Bar gambyong oyak-oyakan ketoprak nom-nom tak tokno kabeh. Bar iku terus perang. Perang udah metu kewan-kewanan Oh iya. Komplit kaya kebun binatang. Lho ngene ku omongane Darmi sekecap kok lara ati. Terus kowe lara iki mau? Iya karo nggawa gelungan wedi ngono lho. Ana ketoprak disawang ambi ngene iki. Tak tokno perang-perangan ana kewan-kewan tak tokno kabeh ana macan ngoar-ngaor gue kere ra karuan. Liyane do keplok-keplok do guyu kabeh. Lho Darmi lho Kang Darmi. Gini ya. Alok sekecap kok awakku terus meriang. Lho ngomong apa iku? Bojone Saryono ngomong ngene are. Ora gumuncan macan kowe tek ngawar-ngawar lah paling-paling kowe esuk ya ping untal sapi ku loro ngono lho. Aku ndonga terus ratap aku. Mbok Darmi iku menawa ora tau nonton ketoprak kol. Lah kok nonton piye wong ora mulai-mulai kok pabrik. Mau iki nek nang omahe ngono ya ora nonton. Lho temandang nonton ada alok ngono lah yo. Mbok dimpet ora kena ngene iki lho aku ndungu terus teratapan jantung kumat.
Mbok Darmi ora tau nonton menawa. Iya nawane. Mulane rendekne ra ngerti. Yen macane ketoprak ki ra bakal iso nguntal sapi loro. Kandhani to. Lah sebabe apa? Lho wong jerone iki wong kok. Justru iku sing macan jerone wong iku sing doyan sapi. Wong ngene iki kowe iso ya mbok gawa 7 juta. Ku nek ditukokna pedat ra entuk loro cilik-cilik apiye. Ngono bojone Saryono ya mentolo ngomong ngono kok. Saryono ngono anjan wong meneng ora disaduk ora kok. Darmi lah Kang. Jemelak wong emang. Aku terus ra doyan mangan aku. Aja ngomong terus. Aku lara kok mbok kaplok. Nek nganti darahku ngedrop nganti 0 ngono piye. Ya kowe kuwi sing kurang ajar kok. Peneh lah. Lah wong Mbok Darmi ngono iku jalarane nggo nanggap ketoprak, ora kok diuntal macane ketoprak. Lah iya nggo nanggap ketoprak kene iki kowe esuk 7 juta aja ninggal syuting mbok gawa kowe dhewe. Yu Darmi kowe esuk mbok tinggali plastik. Tekan tukang son barang yo ngono. Weke dhewe nang kene disetal dhewe. Kowe esuk yo digawa mulane lho kok njaluk bayaran. Petruk iku tunggale malah. Penggean dunya-dunyane dhewe digawa rene yo kowe esuk yo njaluk bayaran. Mulane aku dadi wong urip iku masa mbok nanggap ketoprak lah ngono ora tek kudu. Bener bek Darmi anjenan. Ana apa? Nanggap ketoprak pancen padha karo nekakno rampok. Omongane cah iki ndak ape dienggo sangu mati menawa cah. Ya mbah aku ya bar telepon karo Gusti Allah kok. Sangu mati adek ngono iku ndak gene lah. Lah sangune wong mati iki apa? Rena loro ngono kok. Apa? Piya-piya karo gedang goreng. Ya Allah, aku lara kok dikaploki mogol lah. Lah wong kowe iki lah ya ngono kok, Mas. Piye? Lah kok gayamu nek nanggap ketoprak kok padha karo nekakno rampok iku? Anggo tampung pira? 70. Rokoke kowe sedina suwengi nek wong 70 dapat 14 brasa. Iku nek pamane rokok jarum kabeh ngene didol tok wedhus siji guwedhi ya. Aku ngono ki wis tak pikir, lho mangane kula la ilallah. Sego sambel kok dicawe si batang dunak kok entak. Alah, ger. Ora ana watu sing jemaka ya. Mbok nggo apa? Tak nggo natap ndasmu bendang mati lah iki lho. Seneng nek aku mati batur ndagel sapa wong kowe wis tukaran karo konye. Hei, Heh? malah ana-ana sing mbok omongno iku. Lah aku kan garap. Hi. Aku lara nek ngedrop. Ora mawas blas. Ngamuk terus saiki. Sing mbok pikir seneka-neka tukaran. Lah kok do pisan. Nyenan bola-bali iku bejane awakku kok Kang. Ana apa? Kowe zaman 14 tahun yang lalu mengalami kejayaan dagelan pati diguling oleh Mas Mogol dan Mas Konyek. Lho perkara ngono kok do pisah kok malah sing rekoso aku. Lah kok iso iku? Karek bangkrute kok mbok jak. Wasem. Kowe jaman sugih tumpak ampanter iku aku liwat kok mbok padoni kok ora. Kok mentala menure pemlangkang. Ngene iki aku coba melu kowe kok bayarane kok ya mbok utang. Mi Darmi. Bebalik aku. Ana piye dagelan kok mutung? Lah wong kowe iki omongan ya mek waton ngomong kok. Omong ki nganggo wewaton to, Mas. Jenenge menungso ki kumpul ki padu ki ana. Ning nek aku ki lho Mas Mogol, ora ana tembung tau tukaran karo wong ki ora tau. Gak.
Ora. Wah nek ngono ya daya-dayan dadi ketua menawa. Kok malah ngelantur to kowe? Aku garo kan wajib takokan, malu bertanya nantinya sesat di jalan. Aku ora tau edan pangkat. Tenan? Ora. Tukaran ora. Edan pangkat ya ora. Wah iki ya perkara dhuwit do tukaran kowe ya. Totalam keliru kowe terus do tukaran iya. Karo aku lara kok mbok kamlenge terus. Aku ora tau oyok-oyokan perkara duit. Duit ning omahku iki lho. Winginane omahku ki kodanan. Kentengku ana sing bocor iku tiba ning dhuwitku. Luru tukang meme dhuwit kang ngilang tak kandhani. Dhuwit ning omah akeh. Lho kok ora akeh iki? Jana pirang sak? Patang sak luweh. Lho karo dine kowe nang omah ndek dhuwit patang sak kok utang mrantang mbok bayar. Sangang dina lho, Kang. Ya Allah, aku iki wis anake wong ora duwe kok dembok ngono lah. Bapak ya wis mati, mak wis mati nirasake. Ya iku jenenge kowe anak yatim sepatu iku. Yatim sandal. Yatim piatu. Iya ngono kok ya mentolo mbok utang lah, Kang. Perkara dhuwit ora. Tukaran ya ora. Dhuwit dan pangkat ya ora. Lho kok do sok pisan iki perkara apa? Candak perkara siji iki no. Karo apa? Wedokan. Aku takok kok mbok seliliti mbok peliliki terus aku ini terus nemen ngono aku ngedrop sebatur ndagel sapa. Aku wis ora mbok sontekno malah mbok sentaki terus. Aja gawe fitnah, Mas. Aku takok. Ora ana jenenge aku kok oyok-oyokan wedokan. Menungso duwe karep dhewe-dhewe. Maksude jenenge kahananku lan kahanane dulurku lanang siji. Ya kabeh dulur kono ya dulurmu sing nomor 2, aku sing nomor 3. Piye-piye lah aku ya bareng peng 3. Aku sing rujuk. Aja do tukaran karo dulur. Aku ora tukaran. Menungso duwe karep dhewe-dhewe. Maksude kono ya ben duweni karep kono, lah aku ya tak duweni karep dhewe. Apa meneh mung kanca nyambut gawe. Jenenge bojo wae iso pegatan. Iso pisahan. Ya aja acah. Lho ngono lho. Mulane aja dipikir kaya ngono. Ya kita terima dengan lapang dada ya wis kaya ngene iki kahanane. Ngono lho, Dik. Aku ku takok ngono lho, Mas. Wong timbang swara njaba kok mang-mang do digenahno. Nek dulurku lanang ya kang aku sing siji ku ya duwe ketoprak dhewe, sampean duwe ketoprak dhewe. Ya ngono damalan genah. Ini iki lho jantungku ape mlesat nah. Elon-elon gene ah. Lah wong kowe iki lah ya ngono senengamu kok. Wis aja bahas kuwi. Aku sing tak bahas ora perkara apa-apa, Kang. Lah perkara apa? Padha-padha dagelan nek nasibe dhewe-dhewe. Ana apa neh? Mas Konyek wis kuat ngebos dhewe, duwe ketoprak dhewe, duwe mobil dhewe, duwe truk dhewe. Ketoprake ya laris. Mas Mogol ya duwe ketoprak semene gedene, ya duwe truk dhewe, omahe ya apik. Lah aku iki dititahno ning alam donya kok ora ana gunane. Urip kawet lahir nganti ape motor kok mocok terus. Sok kapan Mogol mati ketoprake tak gentenane lah caca. Ya, parake dak ngono neh. Sing cedak kowe kok. Aku sontekno ning gone hospital lah. Nang ndi? Kulo nang gone lor dalan sing omah ditingkat iku lho. Ning aja bodho kok dhuwur aku nek ayub-ayuben. Ngisor lah ngono lho. Wis anggo ben mari. Tenan? Iya. Kandak Pokoke waton jenengan iki ora maneni aku, ora bantah aku. Insyaallah langsung mari. Alhamdulillah. Tombo ning sesuk nanggap ketoprak ya nek duwe gawe. Mama. Ora kudu dek duit akeh lah. Lho wong-wong kene wong ngawen ki angger acara sedekah bumi. Iku mesti nimbali aku. Sedekah bumi ngono urunan wong berak. Saryono iki rumangsa kowe sak anak-anane dikelompokno kok. Nek
Nek kok kaya aku. Lah kok iso iku? Duit 7 juta iku ya akeh lho, Kang. Liyane ketoprak aku gelem. Ora nanggap ketoprak berarti ape nanggap wayang kulit. Lha iku ya malah lah apa wong duit kon mencicili kulit karo debok. Lha wong dibantai wong siji kok malah mbok gugulas. Ngene kok nek bar kok 20 juta kaya Mbah Hanom ngene iku. Nggo apa? Ma. Prei. Wayang kulit ora menawa arep nanggap tayuban. Tayub. Iya. Diaplok dan juga didelok putune Raisen ngene iku. Wong mbok kon ngopeni wong edan-edan ngono nggo apa lah. Moh prailah Dangdut. Apa? Dangdut. Dangdut tengger setengah mainan cah nom-nom mambu anggur sithik ngono do juwotosan. Bomah mau digawe mecahi piring grabal aku dak tekor. Prei ya. Lho kabeh-kabeh kok prei lho. Ngerti aku. Nanggap ketoprak ora. Wayang kulit ora, tayuban ora, dangdut ora. Masya Allah Mas Dukul pangapura ya Mas. Wis esuk nek duwe gawe mesti arep nekakno pengajian. La ilallah. Aku sembayang ora tau kok. Mbok kok nekakno kiai lah aku dak digojlok. Lah wong siji nek bayarane 600 700 ku ya malah rugi aku aprei ya. Nanggap kok pengajian. Nek pengajian ki nekakno Mas. Alah ya nanggap wong nek mulai ra disangoni ya grundel kok. Ndra padha karo aku ngene iki lho. Aku lho do karuan nek nuju mulai ra nggawa dhuwit wong mbok utang kowe. Kiai ku medhun kok podium ngene angklop wis ditawakno alah. Tukul. Napa Gol? Lah saiki nek liyane ora mbok tanggap ki lah nek kowe duwe gawe ape nanggap apa? Nanggap tontonan sing urung tau ditanggap wong ning alam donya. Apa iku? Wong watuk. Wong watuk ki penyakit lho. Iya entuk wong watuk kok 5 ngene dokone nggone njugan ana speaker kon watuk gentenan ndak rame ya. Wong 5 disangone 200-an adalah kayak 1 juta aja. Duwe nggo apa lah? Gayamu. Lho kowe kok wis mari? Ya rada mending mangga. Darmi isih melak. Aja ngrembug iku meneh. Aku nera wong iku terus umat meneh kok. Wong wedok ngono ndak kene. Kenapa? Criwes. Nek sing lanang lho jos tenan. Piye? Ngomong yo alun-alun nganti lek ndungono tak teling-telingno ngene. Darmi lala. Kowe iki omonganmu wis kelantur perkara Mbok Darmi kok iso. Wis melek. Angger janji ngetno ya sing isih nganggo roda Vespa yo kuwi. Gelungane gegeden. Ya iso ono ae. Alah mbah. Aku angger ngomong kok keliru terus. Kowe iku kelirune nek kene iki lho Mas Dukul. Pripun Mas? Lah kowe tek kandha yen sambele Mbok Darmi tek wasin. Ya Mbok Darmi ki wong Jawa lho, Pak Saryono ki wong Jawa lho. Ora wong Jawa nek nanggap ketoprak lah apa. Lah maksude ki ora ning kono Mas. Iya. Wong Jawa ki kebak ing kaweruh, wong Jawa ki kebak ing kasusilan. Upamane ana tembung sak tembung ngono kuwi nek ancen nyonyok atine liyan ki mbok aja diomongke. Aku iku kan bicara kan apa adanya ngono lho. Bener apa adanya. Ning nek wong wedok ya Mas Dukul kowe tak kandhani. Wong wedok kok wis duwe bojo, tegese wong wedok kuwi kok ngan wis omah-omah, delalah masak kok kasinen. Iki tandane Allah. Mulane ora usah diomongno. Tandane piye? Nek wong wedok masak kasinen tan mongko wis duwe bojo, iku tandane kepengin golek lanangan meneh. Apa Mbok Darmi ape golek lanangan meneh? Sekondo sapa? Aku. Wah waras iki nek iki perkara iki tak udur nek iki. Lah entuk dukun kondi Kang.
Kon rene dukun sing ngomong nek wong wedok masak kasinen kok arek golek lanangane tak idak-idake dukune. Iki mang lara kok iso ngene iki piye lah, Cak? Karo iki terus waras aku. Dukun ndi sing ngomong ngono iku? Ya rene tak sadukane. Ya sanane dukun Ekul. Kelompokno dukun rada tata kok nampani rokok. Wong wedok iku anggere masak kasinen kandhane piye? Kepengin golek lanangan meneh. Kon merdukun karo dukul. Lah napa? Kon karo dukul. Lah kok ngono iku? Nek perkara wong wedok masak kasinen. Nah, Ora Jakarta, ora Surabaya, ora Kudus, ora Rembang. heeh. Angger wong wedok masak kasinen kuwi ora arep golek lanangan neh. Lah tandane Wong wedok masak kasinen mesti kakean uyah. Dukun ndi sing ngomong wis ah? Waras iki nek iki. Lho. Seto. Lho kok terus masak kasinen kok tandane kakean Uyah. Lho takono wong samene kae lho angger wong wedok masak kasinen mesti kakean uyah. Tak iwangi iki nek iki Darmi. Ki mang ya aku ya lara. Dadi nek ngono le masak kasinen ki tandane Kakean uyah. nek ngono kowe ngerti rasane uyah. Lho wong Jawa kok Mas. Uyah rasane piye, Kul? Asin. Nek gula, Nang dikon ya legi. walah bareng sehat ketakete. Lho sehat ora perkara ana dukun iki mang. Dukun rapati tata kok mbok parani. Gore nek idak-idake. Aku suwi ra tau ngidak-ngidak wong anjenan. Gayamu, kowe pengen roh dukun sing ngandani aku. Sapa? Ki bapakmu. Semati ae kok. Mati sepele matine mlane aja nek mlebu-mlebu. Iku bapakmu ya mlebu. Piye? Matine sepele tak ndani kowe. Ora tek ditenung wong ya ora. Setruk. Ora tek lara ya ora. Pak aku ya iku lho. Penyakitan. Lho nek penyakit ora tak gone rumah sakit ta. Iku ya dadak. Delala iku ya jam 10 awan terus mati kok. Lah kok iso iku? Patine sepele wong nek gagahe ngono ku lah. Lho keberkan sawange mati ya, Rek. Takoki ya wong iku. Lho sawange kok ngebreki wong kok iso mati lho. Ya iki lho menungsane, tek gagahe ngene iki lah keberkan sawang, diase lho terus langsung mati. Sawang iku bobote pirang ton kok mateni wong. Kandhani kok. Ceritane piye? Wong iku melu mbubari omah tanggane sambatan. Nah, Delala wong ancen wis tuwa dak ya. Dipenging munggane dhuwur, kon manggon ning isor nampani lagi ndangak ngene lho. Keberkan sawang katutan blandare kok mati. bapakmu. Iki lho. Dadine bapakmu Mati keberkan sawang katutan. blandar. Iku tegese bapakmu matine keberkan blandar. Ah, wong seceblok iku sawange sik kok. Blandare lagi nututi kok aku sing ngeroh kok iso. Saiki gene ah. Ya iya. Ya Nek. ya. Matine perkara keberkan sawang. Sing iki mati keberkan sawang. Lho iki perkara mati lho, mbokku le mikir bapake terus mripate katarak. Lho matine ngene iki lah ya kloro ati. Matine perkara apa? Lho mau diberki pitik kok mati. Iku lah ya kejeron. Kandhani kok. Pitik bobote pirang ton Kul? Tenan. Iku ceritane piye? Mbokku iku ape pasar nyabrang dalan gedhe ndelalah tubruk truk momot pitik. Sing ceblok pitike sik treke nunut tok. Ane wong ngono laris bapak karo mak. Ora ngono wong tuamu kok lari sepatine kok kahanane ngono ya wis disyukuri. Ya piye-piye didongakno balik ngarep sing tak omongno. Aja mbok bolak-balik ya. Ora kok perkara kuwi kowe semestekno nek uyah rasane, Asin ah. nek gula, Nanti kon ndara legi. nek lombok. Nah, pedes. Pedes. Iki nek ana uyah kok rasane kok pedes. Oh, omongam. Jare disampluki wong alor ngidul lah kowe. Oh, nopi ya omongono. Omongono bladrang ya omongono. Digugu cak cilik-cilik pirang-pirang kono uyah rasane pedes. Ora percaya? Omongan kok. Ora percaya? Gak. Nek anjen ora percaya tak buktekno. Piye neh? Kowe nyambut gawe sedelok, langsung mlebu ning daleme Pak Saryono. Ya. Mlebu nek nggone pawone Bu Aja Darmi. pawon sarung wong Jawa kok dapur ngono lho. Ah, mlebu ning dapur Dapure sapa?
Dapure Bu Darmi. Lho malah nemen Dik. Sampeyan niku nekakno mogol ra rugi piye tekan kene sedina semoga di dapur-dapurno. Entuk aku tak unggahe tak juwotosi kok. Lho iki piye cah iki? Lah ngomong piye kok? Lah aku ngomong pawon jarine saru. Ora sopan. Lah iya nek ngono nek nggone masak iku jenenge apa? Pawon ki dapur. Lah dapure sapa? Lah sing digawe sapa? Bu Darmi. Lah ngono ku piye le ngarani ya? Ya dapure Bu Darmi. Lho pindho. Kuwi nek katut diceklong 500-an ndak wis 1 juta kowe iki malah. Alah bok. Oh ya ngamuk eneh kandhani kok. Maksude iki ning wis pawon lah. Ngono kok nek teko dapur malah dapur-dapurno wong. Ning pawone Bu Darmi. Ya. Kowe njupuk uyah aja akeh Mas Tukul, sithik wae. Terus nek wis njupuk uyah sithik terus deleh ning mripatmu. Nek mripat wis kena uyah, terus mbok kapakno kul. tak ucek. Nek wis mbok ucek kowe ngomong piye? Aduh pedese mataku. Berarti uyah rasane Pedes. Sik ah. Kowe wis tau disosotno wong bisu. Wong mripat kok dikeki uyah. Kepengen katarak ka piye? Lho nek aku rak membuktikan yen to uyah rasane Pedes. la iya. Kaya tau masak ngono nek gayam nek tau ning pawon. Lho, aku nek nang pawon biasa ra ketang aku wong lanang. Temenan piye? Apa meneh kaya Dik Sriyanti iki ora ketang dadi manten anyar ning urusan pawon, urusan nok nggone piranti pawon, Dikne apal kabeh. Kowe lah ya apal. Lho aku kok Saiki aku tak takon, takoklah. tak bedheki kowe arek dagelan kondang. Bayar amakeh. Kowe roh pawon temenan? Roh, Perabotan sing dienggo masak ngono ku ya ngerti. ya ngerti, Saiki tak takok, tak jawab. sebutno piranti pawon sing dienggo masak sing aksarane mingkem tulung golekno 10 ae. Nek kowe iso tak bayar 7 juta kontan. Dhuwit nggo apa tahun 2800 wis bakal aku ra doyan dhuwit ae. Ya ora doyan dhuwit 2800. Lah kene ya. Kowe wis dipendem. Lho ya matina. Wis ah kowe nek cah pinter kowe bomane pawon ngono lho. Ah, Ning pawone Bu Darmi. Golekno alat sing dienggo masak sakmono akeh kowe. Golekno sing aksarane ngguli mingkem iso 10 tak bar 7 juta. ora usah 7 juta sak duwene dhuwitmu. Tenan apa Iya. Nenek ra iso. Kowe tak bayar. Tenan lho ya. Iya. Kebo sapi sing digugu Kelohane, menungso. omongane. Ndani ya. Weh, jan duwe dompet. Aku nek dagelan 30.000 lah dompet yo duwe. Duwe tak dewek-dewek nang ngene kok. Lah kok mbok dewek-dewekno yo? Wah, sisa kene iki dhuwit pitik. Sisa kene iki dhuwit jagung tak gatesi tengah. Lah kok ora mbok wor? Tau tawar dhuwit jagung tak ditotoli dhuwit pitik ngono. Oh, 400. Angger iso. Yo karek iki tok donyaku. 100 iku. Iki ta ora dhuwit anyar ta ora. Dhuwit iki 400 kok. Kok iso yo? Ceklik go ceklik. Pojok iki pira? 100. Pojok iki 100. 100 karo 100. 200. Walik. Lho, pojok iki 100. sing pojok iki 100. 100 karo 100. 200. 200 karo 200. 400. Kandhani dhuwit lek kunjuk kok kobang iku manganyar gas ngono lho. Pucuk gobloke ngene iki ndak turunane sapa, Cak? Lho wong dhuwit 100 kok 400. 400. Lah nek diwolak-walik. Ya wis iki tibaku ya. 100 lho ya. Heeh. Sebutno lho kok mbok gawa. Lho wong alat sing dienggo masak urung mbok dono kok wis duwe mbok gawa. Ala kecil. Piro? 10 ae. Golek kaya kok ngenahe ngene iki tak kena mbok tak nggo bayar kowe ping 3. Wah, iki dhuwit jagung aja mbok war. Ditotoli temenan niku, dewek-dewekno. Bocah kok
Lah iki rak nyekeli dhuwit rak ngene. Iku nek mbok war iso temenan iku iso. Ya wis tak bedhek. Pirantine wong anu nek pawon wong masak sing gurine aksarane mingkem kecil. 10 ae aja akeh. Alah Wis aja 10 tak kroting. Korting. Ya ngene ku lho dilongin apa leh? Korting. Ya kroting. Polang padha tinge kok iso. Pira? 7 wae 7. Alah kecil. Baskom. Hitungno lagi entuk pira le? 1 Kekep. Roh ae cah iki. Loro Aku kulino masak. Prio. Prio iya mangapa prio? Omong gladrah malah bocah ora tata blas ngono. Ompreng ya malah jeber ah. Mun sing muni cangkeme ombo malah banter ompreng. Mlepok kowe nang ngene iki wis ah. Kula musyawarah karo wong wedok-wedok lah. Geno mecocole geno. Lah mikir aja nganggo dengkul lah. Ki mang piye lah cah? Ketakete kaya wong pinter-pinter lagi ngono ora kodak. Ya wis jim-jim ra entuk dhuwit lah. Mek ana loro iku kok. Iso ta ora? Ra iso wis ah nyopek lah. Wong pitik sapa mulahe mana kok dhuwit sapa kok ora mbok anaki. Iku mikir ah ngono iku lah cah. Kowe iku buta tak tulung nyekeli dhuwit kok. Jawab ra iso kok mbok balekno utuh. Dunung ta ora nang bank iku lho nggo BPKB kowe nganaki. Iki manake. Karo ane nek aku iso jawab daya tikel ping 3 ah. Mati dak wis ah. Ya wis ah engko tak tambahi nyoh cekelan kowe aku ra iso kok. Duitem ditokno di dhuwit ta ora? Ora di dhuwit tak utangi sik. Bayar aku. Nyek. Ketua ketoprak melarat itu ndak. La ilah. Duite bos ketoprak kok. Ger. Bang urip ngono udah lo keluran nggih bayi dak wis lele. Aku teh ora kalungan gedhi lah anjir dhuwit. Aku jen duwe dhuwit 2000. Gol. Anakku lho dak nek wong ora duwe lah dek wong melarat lah. Sekolah esuk nu sangune ora 50 ngene moh. Pah sangu papa ngono. Ngono kuwi 50 kok. Sing wedok iku lho lagi kelas 3 SD ngono nek sangone 30 ngono mau mangkat kok dhuwit dagelan kok 2000. Aduh, lele. Wong ngemis mara ning omahku ngono sekali ana wong telu tak kei 300-an. Ya iki masamno kene tembok nyek iki lho lah ger. Aku tak apusi. Bareng gara-gara selembar iku tok. Lah iki jakeh nyoh 100. Angger kowe iso nyebutno pirangane alat dapur sing gurine aksarane mingkem. Ya. Pek. Ora usah akeh-akeh. 6 ae. Gayam. 12 ya iso. Aku pelan tapi yakin. Kok malah akeh, Kul? Jajal lah dihitung driji tekuki ngono ora komplit. Tekan driji sikil ora ketut kabeh. Sombong. Aku ora sombong. Buktikan. Boleh. 1. Kekep. Enggak kowe. Lah gek siji nyilah nderen to. 2. Baskom. Lho kok kayak kuna? Nek mbok potong dari 20 ha. Karo ane genepe 12 ngopo kabeh dak ngono. Lagi loro liyane ra ono. 3. Wajan. Guyu malah. Ngosek urut tak jawab kok. Iya lah apa kok? Duweku balik. Ate balik iku. Le wong wajan kok. Gurine mingkem. Ya wajan. Wajan ku pengen budek karo mingkem ya sing bener iku. Kok iso iku? Wajan aluminium. Mikir ah. Sepeda kena dienggono arek. Cemene kok tembung ongkak-ongkakno kowe ah. Cendok.
Sendok mlongo. Mingkem ya. Kok iso iku? Sendok aluminium. Lho aku mang kok gak roh aluminium ya. Piring jeber. Nah, mingkem Kok iso? piring aluminium. Aku mang Baskom aluminium. Cendok aluminium. Peso aluminium. Susu aluminium. Ero aluminium. Terus aluminium. Black aluminium. Waki. Ngapusi aku. Lho bener aku ta ora takono wong sangawen lho sejodo nunggone nganti saiki. Wong ketoprak iku paling ora bare yo nganti jam 09.00 esuk. Tenan piye? Lho dagelan nyamene rong rampung wis jam 3 iki kok. Tenane. Lah wong ketoprak karek batine ndak. Iki urung lunas kok, Kol. Utang mbok dodone wong awen diwangi nyaur apa piye? Dhuwitku balekno. Alah iki tak bedhekne dhewe kedo karwan nek iso arek. Wis aku sing bedheki. Tenan apa piye? Nek ancen iso tak tambahi. Nang aja anu lho ya nek bedhek aku. Ah, Sing angel sisan ngono lho. Kowe nek bedhek sing kira-kira cah cilik-cilik ngene iki lho. Lah apa dibedhek cah cilik-cilik. Tulung kowe nek bedheki tukul sing paling wangil. Sing wong-wong sak donya urung tau ana sing roh ngono. Apa iki? Tak kaya contoh siji. Contone. Bobote bulan pira ngono. Lu karwan lek mikir. Pak Sagimane ora ngerti kok. Kandhane usan donya sing roh aku tok. Aku yo ora ngerti. Lah melane nek bedheke lek trimo bedhekan kok cah TK ngono lho lah. Bos sing angel sisan bobote bulan pira kul. Ngono karwan lek mikir. Nah aku jajal sen takon. Tak jawab. Bobote bulan pira, Kul? 7 ton. Kok enteng meneh, Kul? Lah kowe ngandel ta ora? Ora ngandel. Ora ngandel ya muka dhewe gak ana timbangan ah. Dadi nek aku ora ngandel, Kalau parani dhewe rono munggah gak ana timbangan kok ngisor. aku mbok kon nimbang Bulan. apa aku iso? Nek ora iso ya lo ngandel lah. Kowe iku ora iso kok ora ngandelan. Bocah kok pekok ngono. Ya percaya timbang aku nek ora percaya mbok kon munggah malah nggawa timbangan mbok kon nimbang bulan. Iki lho, duwe tak balekno, Mas. Heeh. Ora tek trimo iki tok. Duit malah mok 100 tok ah. Iya. Tak tambahi 200 duwe iku apa lek. Bocah iki kok lomo tenan, Cah. Ya ngriso tak bedheki pisan tok iki ae lho, ora sakeh-akeh. Wah. Ya 300. Duit Bocah. 100 lho ya. Heeh. Tak tambahi duit jagung 200 no. Wis sawur lah ora bakal ditotoli nek 500 yo. Nah, Tulung apa? sebutno kewan nalas dalam waktu 5 detik 1000 kewan kowe iso tepek lah duit. Iso. Ketake. Hitung. Ya. Macan, gajah, celeng, babi, tikus, Stop. 5 detik iku pira wong pelaku ngene wis bar. Sebutno 1000 kewan dalam waktu 5 detik. Wis ngono. Apa kabeh? Macan, jaran, tikus, cemek, Usah sakobrem lah, usah ngono ya. Terus sailinge. Gajah. Sailingem ngono lho. kethek, monyet, Iya wis ah kabeh lah. kowe, Aku iki ora monyet kok. terus tinggi. Iya wis pokoke sailingem. Lho kok akeh meneh, Cah? Kurang. Ora kok perkara kurange, aku ya ora iso nek ngitung 1000 kiwan kok mek 3-5 detik iku. Melane aja mlebu. Nek kowe iso? Lho, tukul lek. Iso? Anake wakijan ayo bersekolah mbek ngene lah. Jajal bae sebutno 1000 kewan dalam waktu 3 detik. Aja meneh kok 3 detik, 2 detik ngono iki iso. Tenane. Oh, ngutek komputer kok, Mas. Sekali ada pertanyaan langsung del. Jawab, Pak. Nek kono jajal jawab. Tak jawab, Mas. 1000 kiwan dalam waktu 2 detik. 1, 2, 3. Macan 500, gajah 500. Piro iku? Mikir dosane pinter aku kok. Semenek kok lagi ngono-ngono iku. Gorene dhuwitku ngene kok. Dhuwit emang 100 lho. Nggih ngenane lali tenan ngono kok, Sok. Lho, gajah 500, Macan 500. Piro? ya 1000. Lah ya bener ta ora? Sebutno 1000 kewan dalam waktu 2 detik. Lah iya. Macan 500, gajah 500. Ora genep 1000.
Gobloke ulo lele. Lah butuh ngakali aku terus kehilangan duit 100 ya lah. Aku njaluk ijol Pak Sagiman. Alah wis lunas. Lunas ya lah. Aku njaluk piwulang Sariman ae. Sarimane dadi apa bocah loro kidul ae? Ape berdukun nek kuwi ape merguru me Sariman iya. Lagi bermunggah kaji Sariman. Bocah penggaweane ngombe kok. Aku lama-lama enggak baik. Saya ku mang ketemplean kon ndi. Sariman iki lho dadi apa? Gayane saiki wong biyen yo penggaweane ngono saiki nek cekelane tasbih terus. Cekeli tasbih yo bingung ngono kok. Masya Allah man. Nuwun sewu nggih Rama Kaji. Umume wong nyekeli tasbih ora didokok ning tengah sing iki sing mlaku ora kepenak lho. Disawang larak manis. Gak nek Kaji siji iki nyekeli tasbih kok jempolane sing mubeng lho. Monggo, Mbah. Astagfirullahaladzim. Kowe roh aku ta ora? Ngertos Rama Kaji. Kowe roh kaya aku sing ning TV-TV ta ora? Enten apa? Sing done Mekah iku roh ta ora kowe? Nggih. Aku kaya sing aku lama-lama enggak baik. Aku lama-lama enggak baik. Roh ta ora kowe? Atek ketak-kete iku. Ki tak waras lah nek iki ae. Iki kok ngajak tukaran Kaji iki lah. Ji, ada apa sih? Sampean wis tau tekan Arab Saudi? Arab Saudi. Kaji Sariman munggahe bareng Saudi ku ketara. Iku aku gak lama-lama gak baik ya Ji. Allahumma lama la baik. Berarti aku ya sing kleru. Lah dalah. Lah aku ndunguku ya aku lama-lama gak baik. Aku lama-lama gak baik. Aku ya kondo, aku ya wis suwe lama-lama gak baik aku ngono. Bocah kok ora tobat, astagfirullahaladzim. Donya iki wis tuwa ya Le, ya Allah ya. Kowe aja kaya ngono ya Le. Kowe somben iku bakale nek tumindakmu ora leren, dosa munggah ladoh. Ana piye kok dosa kok munggul ando? Kandhani. Mugolado iki ra dosa yi. Mugolado kuwi najis. Najis mugolado, najis mukhafafah, najis mukhafasitoh. Wong Islam lali ra masalah. Wong ngene iki wong Islam gaul lere. Padoni, salah dek ora mbok urusi anak piye. Sing penting Gusti Allah Subhanahu wa taala kan wis ngerti. Kowe mau do salat ngisak ta urung? Bareng iki wong asare urung iki. Bener nek ketoprak ora tau salat iki kowe iki. Lho, Dungu ta ora? sik to. Toprak ora tau sembayang, ora tau salat. Anut kaji lho. Lho kon salat piye wong jam 8 ya wis tutukan. Mula go sinau. Aku elek lah, rupaku elek lah. Ning aku beriman. Ngene gampang. Nek Sarimanku beriman, kan mesti gawe ning nglakoni salat. Kowe karo aku kan ora tahu. Jajal do dites kon ngimami salat. Nek ancen iso juara. Wis ngono ae. Kowe meneng kok. Neng apa? Kok gremang-gremang neng apa? Dosa lho, dosa munggah ladoh lho kowe. Kowe iki termasuk wong kafirun ma'bud.
Ora ta ora kowe iku. Lho, dosa lho kowe dosa lho. Wong Islam arep mbok sampluk. Wong kafirun ma'abud ya kowe iku. Sik. Yo tosan ngene iki. Aja. Lah saiki ana piye wong dalil kok kafir apa Mang Ji? Kafirun ma'abud. Maksude napa? Wong kafir sing ngebut. Ora no sinau karo wong ngene-ngene iki. Ora kudu. Sinau karo wong koplak lho malah. Kowe meneng kok. Jajal kon ngajari nang iso. Astagfirullah. Duh Gusti Allah, bocah loro paringena pangapura Gusti. Alah ya lerene gocong. Kowe nang kene. Apa? Assalamualaikum. Ya. Duh. Iki kaji nek kamu. Apa? Sampeyan iku kaji cangkeme njaluk disuwun. Kafirun ma'abud. Wong Islam irunge mbok congo. Wah, dosamu belado. Wong Islam ora sopan, saling menghormati. Gandani kok. Sampean iku keliru kok iki. Lah wong kula wong Islam, sampean wong Islam. Mosok aku kula salam assalamualaikum kok ya. Mas Tejoi padha ngertine. Ya Allah astagfirullah, bocah kok ora mudeng blas. Mula dole do tekuna salat lele. Wong salat iku cagake ngagama. Nek kowe ora salat sing nyagaki sapa? Wong aku kayu jati ya wis entek. Dak nek ra kowe sing nyagaki sapa? Astagfirullah. Ya Allahu Akbar. Nek ngoten sampean saged salat. Ya iso alung pacak aku kaya ngene kok. Nek ngoten wong kula dereng nate salat iki. Heeh. Kowe tau salat? Blas. Tolong kula warai salat iki. Lah dak ya kondo ah. Ayo kene tak ajari salat. Nyelah sarung. Kula tak nyelah sarung. Nyelah sarung Haji. Lho, kok mbok silah. Lah aku dak ra kesarungan. Wah, kowe iki piye ora tata ngono. Nyelah kono golek-golek nyelah sik. Wong genahna wong Islam gaul ngene kok. Nek aku macake sesore iki mau kok. Lho, mboten ngoten lho, Ji. Jenengan nek ngangge daster napa niku lho? Ya ampun ngene kok doster. Lah niku Iki jenenge iku apa, Gol? duka. Apa jenenge? Duka. Ya wis ngene iki tak nggo klambi ngono ae ah. Coba, wong lali Islam ora masalah. Mbok warai terus anak piye lah. Ayo ajar salat, bentang mlebu swarga karo aku. Nggih. Ayo kene. Ana piye wong surat kaya bar dandar dadu ngono. Dienggo sing apik. Wong Islam ora gaul blas. Ayo tak warai. Ngene iki lho wong anu tenan, wong Islam tenan, gelem ngajari. Ayo ah. Dadi go ah. Iki piye iki? Wah, lele kowe kok ora tertib blas iku piye? Ayo dadi go. Ya Allah, ngene kok mlete wong iki. Lagi iki. Lah. Sirahe kaji mbok dugang, Gol. Dosa lho, dosa lho kowe. Dosa napa iki? Wis gelem marahi kowe dosa munggo latok dosa banget lho kowe. Diwarai tenanan kok. Ayo, disinau. Ayo lho, kaya ngene iki lho. Aja dhuwur-dhuwur ah. Sarunge cekak kok iki. Wis. Pun. Ayo Gol, ndang bareng-bareng tak ajari salat. Niki ajar lho ya, salah aja tukaran. Imame sinten iki? Ya sembarang dengah. Sing luwih dening pinter tinimbang kula kalih mogol lak luwih pinter sampean. Iya, iya. Sampean imame teng ngarep ayi. Lapo imam kok ning ngarep? Nggih, kula karo mogol iku makmum kok. Wis kok jejer lah wong latihan kok. Lah nek aku ning ngarep nek kowe salah aku ora iso ngandani. Jejer lah go, jejer lah. Ji, ada apa sih? Tandane para kiai-kiai kula dungokno dek ngeten. Piye? Sapa wonge wong Islam. Heeh. Yen arep sembayang
luwih saka wong loro Iya. sing siji wajib dadi imam ben ganjarane tikel 17 derajat nek sembayang wijen untuk ganjaran siji nek bareng-bareng untuk 17 derajat ditikel ping 17 ngono timbang kula karo mogol untuk 3 dalok 17 nek ping 3 wakeh ora bujur yo nggih lho tapi aku dak nanggung dosamu lho nggih wah momoh wong dosane mogol wis akeh sik ketambahan kowe malah akeh dosane momoh ngene lah jujur dadi padha lah nek kula karo mogol nek salate tekun kusuk ditampa ngersane Gusti Allah jenengan tuh 10% kok ya wis aku tak sing imam ayo mulai salat apa iki ngasar iki ya wis salat sembarang mau nak sembarang dengan ya. ngasar ya dikomati sembarang dengar kowe iso ta ora gol mogol Pak kowe cepet ah komatane nggih ya Allah akbar asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatis shalah qad qamatis shalah Allahu akbar la ilaha illallah saiki sebar bodo ji kok emosi lete kono konsultasi kok ya mulai wis aja geger ae pisanane piye kal aja banter-banter krungu kok aja aku ra pisanane piye lu sampean iki imam kok ora ngerti lali kok ora apa-apa aja krungu kok ana piye wong ape sembayang nek musyawarah karo kancane apa wong Islam kok usolli ya eling apa salat ngasar ya nggih Ji Bismillahirrahmanirrahim usolli fardhol ngasari lele ngono kok mlebu nger jare ngasar ae ora ning ngasar ya lah piye Bismillahirrahmanirrahim usolli fardhol asri ku bis ngasar iku ya ngasar manut di mana ngomong terus baleni saudara-saudara Bismillahirrahmanirrahim usolli tak batin rapal kok dibatin lha kok ben takon terus kok sampeyan niku iso ta ora ya iso ah jajal are usolli fardhol apa ma ora cetha ma ngajari ya ngono lah nek banter kowe protes kok wis kok manut aku sampeyan niku iso ta ora nek ra iso tak ajari ya Bismillahirrahmanirrahim usolli fardhol asri arba'a rakaat mustaqbilal kiblati imaman lillahi ta'ala Allahu akbar sampeyan ngono ji kaji ya lho waduh lambemu wis ngono ae kedawan aku lali sithik ae ayo mulai Allahu akbar sembahyang kok saelinge lah ji ini aku karo mogol terus kon piye lah mbok ngono mbok dipikir sik nang ngajari mbok sing apik ji ora apal rungi iso sampe ngajari wong piye-piye lah diapalno sik Allahu akbar sembahyang mbok balan-baleni kaya nyembayangi wong mati lho omong terus kowe imane wis siap kok ceriwis ae imam mbok jak tukaran ae ayo mulai Allahu akbar Allahu akbar lho dadi kowe ya tak teni kok wah imam mau ngelingne terus balikin nek kacau iki baleni saudara-saudara salate lali dibaleni ayo dah sampean sehat Allahu akbar Allahu akbar aja banter-banter kaget imane alon-alon ae ya imam are iman alon ae Allah lho ya yo iman mbok jejak
dosa kowe. Ora sembayang lara patena. Lah kowe tak jajar mo. Ngene iki nek karo. Sembayang karo kowe kon gelem piye sembayang ra kusuk blas. Ngene. Ora iso ngene nek jajar kene wis kene. Imami aku. Kacau iki nek ra ngene yo. Wis kene. Aku nek salah iso ngandani. Allah. Ki ape sembayang apa ape tantangan poli? Lah kowe ngeyel ae aku nek salah ra iso ngandani kok. Deprono iya. Tenanan iki. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah. Lah. Yo, ngeyel neh kowe. Kok protes terus kowe kok. Salah ora diprotes. Rukoe kok ora kok ana ya Allah. Lah piye? Allah. Sami Allah. Ya eling-eling. Ngono dak dielingno wong lali. Ayo mulai. Sing waras. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Imam mau bocah macan-macanan mau bar. Rese iku. Ono imam bocah macan-macanan iku. Liga kene. Liga kene. Iya. Pocok. Jane sampean iki ngerti tenan ta ora? Ora. Aku bebo pinter arek. Ngono kok mlebuke kok gowonane lek ilu nggih. Lho wong sampean iki ora ngerti kok malah nganggo cara ngene iki piye? Batinku ya mendereki wong pinter, kowe tak ajari malah kacau. Kocar kacau. Ampun ngono. Lah aku batinku ya kaya wong-wong iso pinter ngono lho, Go. Lah nek kanjen kepengin pinter sinau. Ya ta? Sinau tenan lho nggih. Aja gawe cara ngoten niku meneh. Iya. Ya ta? Dak apa-apa aku ajar salat dak apa-apa ora. Ora apa-apa jenenge wong ajar iki wis tuwa ya kena ora ana watese. Tenan? Pocot. Ya Gol ngamuk lah. Wong nek kok nyilih iki mau. Aja ngono neh. Batinku ya ben kaya wong-wong ngono ku lho, Gol, kaya wong Ya pinter. Mas ya kaya wong-wong ki latihan sing temenanan dhisik. Ben dadine dadi pinter. Tak sinau aku. Iku tamu temoni sik. Ndi tamune? Lho, Iya ngono ngamuk lah, Gol. Besok ajari salat ya, Gol. ya Tak kei dhuwit. duwe-duwe. Kafirun ma'abud. Wajah. Kowe dhisik satu ingon-ingon ngono kon dilekang kan. Lah nemu barang ngono kon di maune. Aku ya ora mudeng dosa, angger muni dosa munggo ladoh. Wajah. Batinku ya ben kaya wong ngono kuwi wong iku lho, kiai-kiai ngono. Oh iki ya aneh. Ya wis wigati Iya. panjenengan sadar. Iya. Tur awak dhewe iso tinimbalan nang kene kanthi raharja, kanthi Ya. selamat Ya. bersama keluarga besar Ketoprak Wahyu Manggolo. Manggolo. Dengan alamat atau nomor telepon di bawah Di ini. bawah sini alamatnya. Ya. Iki wis pokoke ning kene engko ning kono ono.